Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur sembah nuwun ingkang sampun kersa njawabi salam kanthi semangat. Sinaosa niki wayahe asline gawe kula lan panjenengan ngantuk. Nggih napa mboten? Adem-adem, udan, gerimis, kinyis, apa merentes-merentes kados niki niku hawane kepenake nggo tilem, nggih napa mboten? Tapi kula karo panjenengan tiyang kalipo kersa padhan jagong kados mekaten, kula salam artosipun ndongakaken moga-moga sing padha rawuh kabeh dipun paringi sehat badanipun, kathah rezekinipun, dipun paringi putra putri ingkang soleh solehah. Sing paling penting sing lagi duwe utang moga-moga utange bar lunas. Utang maning apa ora? Kula wis biasa ndongakna kon lunas tapi bar kowe mengko utang maning. Ya jen muala. Makanya nyong karo panjenengan monggo sami sarang-sarang pada ngaji, moga-moga ibune bali sekang kene nemu duit 5 juta. Wah, malah ngamini. Berarti ndongakna anak tanggane kelangan 5 juta. Tapi mboten, sing maksud artosipun nemu 5 juta niku mugi-mugi rezeki saking Gusti Allah. Allahumma. Ora kur 5 juta, wong sing gelem takwa yakin badhe dipun paringi rezeki min haitsu la yahtasib. Allahumma. Kula ulangi malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Janabal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tamu undangan ingkang tansah kawula hormati. Wabil akhos wonten ing ngarsanipun Romo Kyai Haji Anwar SPD selaku Ketua Tanfidiyah Ranting NU Kalipoh, Romo Yai Nur Salim, Romo Yai Haji Muhammad Dahlan selaku Ketua Takmir Masjid Miftahul Huda, Kyai Haji ingkang tansah kawula hormati Romo Kyai Agus Salim, Romo Kyai Ali Muhim, Romo Kyai Ahmad Faiz, Romo Kyai Muhammad Toha, Ibu Nyai Siti Hafidhah SHI selaku Ketua Muslimat Desa Kalipoh, Bapak Sarudin selaku Bapak Kepala Desa Kalipoh beserta jajaranipun, perangkatipun ingkang tansah kawula taati peraturanipun. Mboten supe Janabal Muhtaramin Romo Kyai Ahmad Effendi selaku Ketua Tanfidiyah MWCNU Kecamatan Ayah, kami ucapkan selamat atas dilantiknya beliau sebagai Ketua Tanfidiyah MWCNU. Leres nggih? Tembe diangkat jere berarti kudune nyong maring ini diwehi tumpeng. Ana makan-makane nggih. Kula diparingi semerep tirase beliau nembe kemawon dilantik dados Ketua Tanfidiyah Kecamatan Ayah. Kula kali panjenengan keluarga besar muslimin muslimat Ansor Banser Fatayat ingkang sampun derekaken Nahdlatul Ulama wonten Mbak-mbak Ibnu IPPNU udan-udan kaya kiye selain derekaken dawuhipun Kanjeng Nabi anu cinta karo Kanjeng Nabi, moga-moga nyong karo panjenengan termasuk wong sing cinta dumateng ulama. Allahumma. Kula karo panjenengan ora bisa ijtihad dewek, nyong karo panjenengan ora bisa golek dalil dewek, kudu lewat para ulama, kudu derek para masyayikh. Ilmune nyong karo panjenengan cetek arep munggah maring dhuwur maring Kanjeng Nabi mboten saged nek ora nana tanggane. Mila kula karo panjenengan derek ranting, ayo munggah ngancik setangga.
derek tenggene kecamatan berarti ngancik setangga maning, butul pengkabupaten ngancik malih, mugi-mugi dugi tenggene para pendiri Nahdlatul Ulama, butul gene para ulama, butul gene Kanjeng Nabi, para sahabat sedaya. Moga-moga kula karo panjenengan dados piantun ingkang berkah, ingkang bejo dunia akhirat. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu, niki sing kula wastani al arwahu junudul mujannadah. Abah kula almarhum Romo Kyai Mudasir Idris dari kecil sudah menanamkan kepada saya, man saro ala darbi wasola, sing sapa wonge gelem mlaku nang dalan napa kemawon, sing senengane tani mlaku teng dalan tani ya mesti engko arep butule. Au saking pemerintahan wis menjanjikan utawa nyuruh panjenengan ayo kon pada nanam kopi. Genapa? Tidak ada lain tujuannya kagem kemaslahatan kesejahteraan desa Kalipoh. Allahumma. Bunga pemerintahan sekarang sudah mulai perhatian kepada rakyatnya. Tenggene kula mulai dipun ajari kondamel kelengkeng, nanem kelengkeng, diparingi winie. Teng Cilacap kula semerep sing seneng bonsai diwehi bibit bonsai, sing seneng iwak diwehi bibit iwak. Niku jenengane mansaro. Sapa wonge mlaku teng dalane dewek-dewek, dalan ora mungkin pada wong tujuane bedewek-dewek. Ana sing arep maring Jakarta, ana sing arep maring Solo, ora bisa didadosaken setunggal. Men, tapi tujuane rata-rata sami. Maring Jakarta, maring Semarang, Surabaya, luar negeri, kabeh tujuane sami. Wong urip ya pada kepengin golek duit. Leres, leres. Wong kene ya pada seneng golek duit, seneng keton ambu-ambune. Malah ke lucu-lucu banget ngetek tingali ke sing anu mbuh pada soleh-soleh kabora. Wong zaman siki Pak Bu gampang titenane. Wong soleh apa ora, wong solehah napa mboten kur diuji dengan satu pertanyaan tok. Mbok jenengan pengen ngerti, jenengan mangke jawab sareng-sareng nggih. Jenengan jawab sareng-sareng, Bu. Jenengan duwe bojo urip ta urip? Ana raine tanah, irunge tanah, tapi kon maring Jakarta ora betah, kon maring laut muta-muta, nang jero omah malah adoli gabah. Wong lanang sing kaya kiye alhamdulillah apa inanilahi aja, ayo dijawab alhamdulillah napa inanilahi. Astagfirullahaladzim. Ulangi meleh jawabannya sing semangat. Alhamdulillah napa inanilahi. Temenan alhamdulillah lah. Ora percaya duwe wong lanang ora kanggo gawe arep diingo apa ditukar tambah. Tuker tambah jare. Berarti wong Kalipoh butuh lanangan apa duitan? Ana sing ngomong duit. Lho niki Pak Bu, ya Allah. Milo kabeh lagi usahane kula lan panjenengan kadang berhasil kadang gagal. Leres. Wong namane wong urip nang dunia Pak, sedaya niku butuh ikhtiar. Wong kadang wonten lagune tak tandur pari jebul tukule malah suketek. Iya bisa nyanyi wadah. Awas ngobarke sholawatan pada domblong kabeh. Niki Pak Bu, wong urip niku ngoten. Jenengan kali kula nandure pari, jebule ana tukule suketeki. Mila kudu di apa bahasane Bu? Kudu diwatun, kudu dibersih, diilangi. Niki nggih semonten uga kula karo panjenengan Bu. Bu, ngibadah karo golek dosa angel pundi? Ngibadah ya mesti
Padahal nek wonten lagune jaman riyin niku sae suwarga tansah. Musik. Halo musiknya. Kianu bayaran apa gratisan? Oh gratis bali bae Mas. Tega teman panitiane masa ora rokok-rokok dio-dio acana-acana. Masa tukang hadroe wedang be ora nana. Patute yang ngelak melas temen. Moga-moga panjenengan kathah ganjarane Allahumma. Ayo salawat. Suwarga tansah mengolawake dicawi kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale. Yo ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi azani wa darati al-fatayati radal alamin ya Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sallu alaihi. Loh jangankan sing ngisor, vokale be malah ya. Vokale be ora apal. Lha wong jaman seniki nek kon jangdutan juara kabupaten. Nggih napa mboten? Ayu ting ting niken salindri apa maning kae Didi Kempot kabeh apal. Giliran kon sing lagu-lagu kaya kek malah mila kula karo panjenengan iki kudu bungah Pak. Bentene kula karo panjenengan wonten maulidan kados mekaten. Panitiane kejan wonten pikirane, ayo wong kalipo dadi siji pada muludan mlebet wonten masjid sing biasane ora mlebu dadine mlebu. Leres napa mboten? Sing maune masjide sepi dadine rame. Angger ora ana pengajian kaya kiye, ayawene jenengan lagi ngapa? Ngerumpi apa jare menggeni, ana sing menggeni, ana sing dolanan HP, ana sing lagi pada turu. Nggih napa mboten? Wong semene kok langka sing jawab, aku lagi maca Quran, aku lagi sembayang duha, aku lagi wiridan. Ora nana, nggih napa mboten? Padahal zaman wis akhir, sing tak tingali ya umure wis 16 tahun kabeh. 16 tahun tambah swidak. Nggih napa mboten? Lho niki Pak Bu, ngibadah niku angel. Sinaosa tiket swarga regane murah, tapi sayange akeh wong sing pada wegah. Leres. Pintu swarga dibuka galdina, masjid dibuka ora tau dikunci, tapi gumune ora nana wong sing pada kepengin mlebu. Nyong takon, kalau wong kalipo seandainya esuk niki jejeren jenengan ana dangdutan, nanggape adela apa-apa lopo kaya. Terus teng masjid mriki wonten pengajian sing ngaji Mbah Nuzul Asroriyah. Kira-kira sing ditekani sing ndi? Ora percaya ngomong nuzul. Ora percaya paklah. Kadal buntung. Mo Gusti Allah, jangankan dangdutan, kadang tontonan kados dene pasar malam, biyunge padahal kudu sangu duit, mangkate gasik. Bar magrib uput-uput wis mangkat. Nggih napa mboten? Mbok ngasih ketinggalan arep tuku hamburger, arep tuku panganan apa bae. Lho niki Pak Bu, padahal kudu nggawa duit, kudu sangu. Lho masjid sing kados mekaten, nggal dina ngawe-awe, adzan nggal dina ora ana sing pada teka. Umah sing nang pinggir masjid apa dijamin sembayangan nang masjid? Mboten.
hahaha. Nggih napa mboten? Omah nang samping tok cemplong, gal dina krungu adzan ping 5, apa dijamin sembayange nang masjid? Ora. Halo. Nggih napa mboten? Nyong takon wong semene akeh, mlebu maring masjid setiap dina apa pas riayat to? Bapake paling ketambahan Jumatan be hari gelem, kadang Jumat ya mangkatnya syukora. Niki lho Bu, ya Allah ya Rabbi, seangel ini hidup kula lan panjenengan. Tapi percayalah, menawi kula karo panjenengan saro pada mlaku, ayo pasti arep butul, arep tekan maring ngene tujuane. Lho tujuane napa? Nyong karo panjenengan lenggah wonten punika majelis, namung arep-arep ya Rasulullah, nggih wong kalipo sing pada rawuh, moga-moga dipun paringi berkah, dipun paringi syafaat dunia akhirat. Allahumma. Kula niku wingi mandan nangis longso Pak Bundak wong dalu. Kula gadah guru ustazah wonten gene iki Jakarta mriku. Kula kan bakdo ngaji tenggene Mbah Maimun, kula nglanjutaken kuliah wonten Jakarta. Kuliahe karo ngapalna Quran. Kula guru gadah guru teng mriku wingi dalu nembe komentar status kula. Jere kaya ke Zul, amalanmu siapa? Dene nyong weruko siki kayong kepenak banget. Lho kepripun boten kepenak Pak Bu? Muludan mawon sewulan iki kula jadwale 93 nggon. Allah. Ana sing mburi ngomong cair. Awas ya. Niki Pak Bu, kula goli bunga, kesel to ya ora ana tandingane Bu. Umah kula wis ora nang omah, nang mobil. Ana bantal, ana selimut, ana guling tegelak mobil kabeh. Jarang wangsul, jarang niliki omah. Kesel kados napa? Tapi atine kula bunga. Kula mboten nyangka usia 34 kok bisa seperti ini. Pun dimulyake hormati teng tiyang, meskipun kula sadar ilmune kula udu apa-apane karo piantun-piantun soleh mriki, pengalamane ya urung apa-apane, tapi kula yakin ditanglet diteng guru kula kosi amalane apa tek jawab teng kula Pak Bu, bukan saya yang hebat, tapi ini berkah riyadhahipun tiyang sepah kula. Sinten bapak kula? Almarhum Romo Kiai Mudasir Idris. Bapak kula Pak Bu, emutan kula pernah nggih ngapunten, nyong pernah seumur hidupe kula tak inget-inget sepanjang masa. Bapak kula nek ngaji teng ayah teng ngene arah menganti mriko jaman riyin dalane si angel. Dadi nek bapak kula ora wani nggawa mobil, wong mobile kula mobil kol, mobil kijang kotak. Sinaosa yatrane abahe kula kathah diperintah kon tuku mobil sing main nang ibune mboten purun. Ora usah mi, urip sing nang dunya niki badhe dihisab teng Gusti Allah. Ki wayahe nandur, ayo pada nandur. Sing nyupir niku ibune kula Pak Bu. Bapake kula mboten saged nyupir, sing nyupir ibune. Dadi anggere dijemput teng panitia, ibune kula mandhege teng Lo Gending mriku ngandhap. Kula kadang hari bocah sekolah SD jam pertama diparani, ayo melu bae, wong bapake kula mboten seneng anake sekolah, sing penting ngaji kados niku. Akhirnya kula nderek teng ngandhap, pas dilalah lagi anak undar, semerep undar, pasar malam tenggene ngandhap niku. Lho bapake kula nitih sepeda motor, lho barang sampun pengaosan dilalah niku bakdo dhuwur kula napa nggih kados dobel ngoten, bakdo dhuwur bapak kula ngaji melih. Barang sampun Pak, nyong nangis karo ibune, Bu, aku pengen numpak undar kae. Ibune kula melas maring bocah, "Hamis ayo disengi." Akhirnya kula disengi Pak numpak undar. Lho, daling sesuwene tenggo tempat dolanan, bapake kula budul maring ngene musala, goleti bojone karo anake ora ana. Barang ketemu digoleti teng bapake kula lagi tenggon tempat undar, kula jenesi kemutan nyong dijewer niki sih. Bapakmu lagi ngaji, anake malah pada maksiat jajal. Nonton undar kok jere maksiat.
Ki mboten masuk akal nek bagine wong jaman seniki. Nggih napa mboten? Wong jaman seniki kena undar niku hiburan, nonton HP hiburan. Bapake kula dugi sedo ora tau dolanan HP, Pak Bu. Nonton TV mbok hukume haram jajal. Bapake kula niku ngajine tenggene abaipun Gus Hisam Gus Zuhrul Anam. Mondoke tenggene Andalusia niku atau J Al Islami tenggene abahe Gus Anam asmonipun Mbah Hisam Leler. Pas badhe pamitan boyong dipeseni teng Mbah Hisam, "Sir, mundange Mutasir, Sir, kon nek arep pamit ngono boyong, nyong titip poma rong poma alat elektronik aja pada dilebokna maring omah." Mila bapake kula dicekeli kenceng, ditakoni, "Bah, TV nggih?" Ora. Sing paling gumuni banget, ibune kula niku anake kepala polisi Purwokerto, sing duwe Masjid Ambaradi Purwokerto. Barang dibojo teng bapake kula ngerasa kesepian nang omah. Akhirnya telepon maring bapake, ngomong maring bapake, "Pak Sayuti, aku nyuwun dijujuki TV." Barang dijujuki TV butul ngomah, bapake kula kondur sekang sawah mlebu omah kaget weruh TV dipacul pecah langsung sekali. Hahaha. Pecah, Pak Bu. Kok nek arep-arep kaya geyan aja dadi bojoku. Cobi, Bu. Bapake kula riyado mboten kira-kira. Butul sedo bapake kula puasa 20 tahun, Bu. 20 tahun bukan Ramadan tok, setiap hari puasa. Pengajian kados niki sedina dobel telu puasa. Dalu niku angger kula sing paling menangi nggih, angger kondur pengajian jam 12, butul ngomah jam 1, sare niku teng mobil tok. Butul ngomah langsung wudu, pamitan karo bojone, "Mah, aku arep munggah." Munggah niku artose napa? Niki lho, kamar mandine bapake kula wonten panjatan, wonten lotenge nang dhuwur. Niki ora ana lampune, batirane karo sremet, karo tikus. Teng dhuwur mriku, mulai jam 1 jam kali mandap-mandap subuh tembe mlebet maring pengimaman ngimami santrine. Niki lho Pak Bu, dunia ini adalah tempatnya sengsara. Dunia ini tempatnya nandur, aja diundui kabeh. Nek jenengan nandure siki kon jaluke diunduhe siki, nggih besok teng yaumil kiamah jenengan ora duwe sangu. Milo lagi awan-awan kaya kie, susah-susah kaya kie, ayo badan jagong dadi siji. Napa sih Bu? Nyuwun karo Gusti Allah, nyuwun karo Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, niki wonten maulidan, kula bunga panjenengan dipun lairaken. Nyongkon nyonton jenengan urung bisa, tapi minimal neng jero atine nyong ana cinta dumateng panjenengan. Allahumma. Wong nek cinta Pak pasti ngarep butul. Lha napa nggih Mbak Nuzul? Nggih. Bapake kula niku cinta sekali kepada NU, Pak. Sinaoso orang derek Tanfidia, orang derek Surya, orang derek teng lajnah NU. Tapi bapak kula yakin kalaupun dibuka hatinya pasti isine ya gambare bumi anak taline. Mila saged dirasakna butul anake. Ngapunten Pak Bu, kula mondok tenggene Mbah Maimun Zubair, pindah teng Jakarta, pertama kula diperintah kon derek Fatayat Tangerang Selatan. Nyongkon ngaji bababan fikih, bababan hadis. Wong seniki ora sing nengon NU tok, ora sing nang Jawa, padha mboten paham. Wong wadon niku nek ngetokna getih teh hukume apa bae padha mboten ngertos. Ujar-ujare kapan ana weru getih langsung dihukumi haid. Mboten. Haid niku wonten peraturane minimal 1 hari 1 malam. Nek urung ana sedina sewengi berarti urung oleh dijenengi haid. Nomor loro, haid niku ora oleh luwih sekang 15 dina. Ana wong haid kok sampai 18 dina, 19 dina. Niku sing nomor 16 dinane jenengane wis utuh haid maning, jenengane wis istihadah. Kudu sembayang, kudu puasa, boleh melakukan maca Quran, iku hukumnya seperti itu. Loh, antara haid satu dengan haid yang lainnya harus ada pemisahnya 15 hari 15 malam. Halo ibu-ibu,
jenengan bar head sucine nembe ana 10 dina terus tanggal 11 metu maning sing tanggal 11 jenengane getih napa Bu? Getih head maning mbok ngandel pada sucine kudu ana 15 dina dhisik. Berarti nek jenengan bar head sucine tembe 10 dina tanggal 11 kok metu ki jenengane udu head Bu. Niki istihadah, wajib salat, wajib puasa, kudu dibersihaken. Kapan jenengan arep wudu kudu diganti nikune. Jenengan wajib salat, mboten angsal hukume ninggalna salat. Bababan kados niki kok dadi sing wajib kudune ngerti wong lanang, Pak. Bukan wong wadon. Halo, aja karo ngrokok sembar sembur. Ayo ke dijawab. Mila jenengan kudu bunga neng desa kados niki kok ana Nahdlatul Ulama. Minimal jenengan ngaji seminggu sepisan, sebulan sepisan, triwulan sepisan. Aja pada cilik ngati lho, ngaji bae. Ora wurung yang kudu seragamnya burung lunas yang ngesukan amaning lho Bu. Ya Allah kata disune kencelengan mider. Ayo kotak amalan kana sing pura-pura turu, kana sing paling goleng nyampungi 2000 kowe bejere saya ikhlase jadiran go tuku emas kaya ikhlas butul kelek emasnya butul kelek apa manu kena mati niki Pak Bu. Mila ngapunten barokah riyadoe bapak kula nderekaken NU niki kula cerita kula tenggene muslimat tenggene Fatayat Pusat Pak Bu Fatayat Tangerang Selatan kula kon ngaji bababan haid. Lho barang sampun ngaji bababan haid kok dadi kula disengi plesir tenggene ketua Fatayat Tangerang Selatan barang plesir mari ngene Bogor. Saking Tangerang tenggene Bogor paling kilometere namung tembe 50 kiloan. Barang sampun esuk-esuk nyongkon pada lombane estafet sarung. Ngerti napa mboten? Sing wong pada jejer-jejer sarung kon digeser butul mburi sing penting aja pedhot tangane. Lho tangane nyong paling ngarep nyong bocahe cilik gampang munggah sikile wis butul mburi. Lho ndilalah grupe kula selalu kalah karo grup sebelah soalnya sing paling buri dewek grupe nyong ternyata mandan lemu kan arep junjung sikil angel kepriwe jajal akhirnya wong niki tek omahe nang nyong lho kepriwe sih wong kadarku junjung sikil tok kok ora bisa ya anu lemu ya ora wirep tiba bae. Masya Allah bapak ibu boten suwe sekang niki Bu ora suwe sekang kiye kok dadi wong iki sing teko main nang enyong ngesuke pada mangkat pemilihan ketua tenggene Lampung pemilihan Fatayat Pusat wong kiye sing teko main kok dadi kepilih dadi ketua pusat Fatayat jajal. Ternyata niki jenengane Ibu Nyai Margaret putri cucunipun Mbah Yai Wahabi Sri Samsuri pendiri Nahdlatul Ulama kok teko main ngenyong gara-gara lomba estafet sarung. Masya Allah ya Rabbi kula nek weruh wong niki kaya sesuai wedi wong kemutan apa ora ya. Lho jebulane Pak dari permainan ini kulo pas lagi mandan nganggur kulo ditelepon Pak Bu ditelepon teng Bu Nyai Margaret Ustazah Mbak Nuzul aku kepilih dadi Fatayat Pusat ketuane ayo jenengan ngrewangi nyong dadi bidang dakwah Fatayat Pusat. Jadi kulo dilantik wingi 5 tahun dari 2023 kon ngrewangi NU lewat Fatayat Pusat. Barokah nopo Pak Bu? Udu barokah ngomehi udu. Ndorone barokah ngomehi. Ternyata setelah pada dolanan
wengine pada bali, magrib mampir tenggene tempat maem. Kok dadi ibu-ibu fatayat niki sing bar pada kalih kula dolanan pada ora sembayang magrib. Kalimatnya kayak ge, aku sembayange mengko nang omah bae jamak takhir. Aku ya langsung kaget, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ana wong jamak kok dadi ngenteni bali maring omah. Jamak itu syaratnya harus dilakukan di perjalanan. Yen apa mboten? Ora oleh jenengan jamak kok dadi digawa bali mboten angsal. Terus syaratnya jamak niku kudu wonten 82 km. Nek wurungane 80 kilo dereng angsal jenengan nglampahi jamak. Sekang mriku nyong matur, "Bu, kula badhe nyuwun mike angsal napa mboten?" Teng bis nyong matur, "Ibu-ibu ingkang kawula hormati, sahabat-sahabat ingkang kawula sayangi, jenengan mboten saged jamak kok digawa bali maring omah. Jamak itu syaratnya dilakukannya sedang di safar, di perjalanan. Nek urung putul maring omah oleh jamak takdim, jamak takhir. Syaratnya kudu wonten 82 km. Nek urung wonten berarti urung oleh dijamak, apa maning kalau dilakoni nang omah. Dari situ ibunya Margaret jatuh cinta kepada saya, kulo diangkat dari bidang fatayat pusat. Loh, apakah ini sebuah kebetulan? Apakah ini adalah amalan saya? Bukan, tapi ini sudah diawali oleh bapak saya, oleh ibu saya, oleh embah-embah saya yang cinta kepada ulama, cinta waro habaib, cinta zuriyah Kanjeng Nabi. Wong cinta ulama beberkah, nopo maning cinta kelawan Kanjeng Nabi Muhammad, petunjuk umat dari dunia sampai akhirat, rahmat dan salam kita sanjungkan bulan purnama bagaian Nabi. Allahumma go sarang-sarang Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Semoga Tuhan menyerpakan wangikan pusara baginda Nabi, kelahirannya membawa bahagia buat umat manusia beragama. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad, petunjuk umat dari dunia sampai pinter, rahmat dan salam kita sanjungkan bulan purnama ibarat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad Allah ya
صل على محمد يا ربي صل alaihi wasallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngajine dinyanyikna kados niki tambah kepenak napa tambah ngantuk? Kuat ngaji napa mboten? Dadi semangat napa mboten? Ngaji dugi jam pinten? Jam 8. Kula wis matur karo Pak Kiai Effendi, pokoknya saya siap ngaji suwene sepira tergantung amplope nyong isi pira. Tapi mboten Pak Bu, kula kali panjenengan niku sami-sami niki lagi nadong berkah maulid, moga-moga ikhlas kabeh Allahumma. Kula lagi kebanjiran berkahipun maulid Nabi, insyaallah nggih niki mboten lagi sombong, tapi niki barokah ikhlas kula. Kula ikhlas luar biasa, bukan panitia sekang Kalimantan, Jambi, Riau, Taiwan malah wingi takon, Ustazah tarife Ustazah pira? Tek jawab neng nyong, alhamdulillah butul siki aku nderekaken bapak kula almarhum, nderekaken guru kula, boleh punyai kaya nyong angel. Soale nyong satu-satunya punyai sing ikhlas lillahi ta'ala, ora amplop-amplopan ora apa-apa. Apa maksudnya? Berarti bener napa salah kula? Bener, aku ora butuh apane? Butuh astagfirullahaladzim. Bapaknya melu kompak isine. Ya Allah ya Rabbi ke badan jenengan mitnahnya. Kula ikhlas Pak Bu. Bagaimana kula karo panjenengan? Ingkang ngaku jere dadi umat Nabi, tapi kok arep ngibadah ben dadak hitung-hitungan. Nggih napa mboten? Kudune sami sareng-sareng melas Kanjeng Nabi. Salah satu ciri mencintai beliau adalah meneruskan perjuangan beliau. Ngaji aja ngasih rampung. Nggih napa mboten? Minal mahdi ilal lahdi, dari lahir nang jero kandungan sampai besok teng liar ngahat. Moga-moga wong mriki pada sregep ngaji kabeh Allahumma. Niki dalan sing paling penting direkaken Kanjeng Nabi. Soale cinta itu bukti Pak Bu, kudu bukti. Nek ora ana buktine ora mungkin cinta itu bisa dinamakan sebuah cinta. Adanya pembohongan. Jenengan bojo wadone ora diwehi nafkah, ora diwehi apa-apa, tidak ada bukti. Jenengan seneng karo wong wadon liya, berarti ini namanya pembohongan. Wadone ya ora mungkin gelem suwe-suwe. Nggih napa mboten? Rarati nyongkur dilombone tok, jare seneng karo nyong, tapi nyong ora diragati. Mila angger kadang wong wadon ngomong, "Pak, aku njaluk duit, nggo tuku make up, nggo tuku lipen." Jare bapake, "Aku mencintaimu apa adanya." Pret lah. Nggih napa mboten? Wadon semangat temen golek nggih. Niki Pak Bu, lho ngapunten, wong wadon golek ngomong pret soale paham maring bapake. Bapake jare golek ngomong, "Aku mencintaimu apa adanya." Giliran metu nang jabah weru bojone nyong mandan wong mandan ayu, seneng bojone wong. Halo. Nggih napa mboten? Enggih. Ini sih jawab malah bingung sing enggih. Lho Bu, jenengan ya aja pada niki lah. Wong bapake golek bisane kaya kuwe, ya nu kadang salah loro-lorone. Wong lanang ya salah ora syukur, wong wadon ya pada baik, salah tidak menghargai. Tak paringi ngertos, wong lanang mripate lumrah, Bu. Dinapa boten? Waras, mripate bener. Loh, metu nang jabah weru bojone tanggane ayu, seneng. Soale weru bojone dhewek nang jero omah kaya genderwo. Kok tahu? Sarubat kok tahu jere. Oh berarti bojone jenengan kaya genderwo. Niki Bu, lah kepriwe ora kaya genderwo? Wis tua nang jero omah, rambut wis putih kabeh. Ora tau sisiran jembrupung. Adus be kadang rong dina sepisan, sing gumuni maning klambi nang jaba maene kaya kiye nang jero omah kok dadi bolong arep bolong mburi.
kadang bar masak esuk bar indel mambu sangit ora ganti lah kepenak kaya kiye wengi-wengi mandan mikir listrik moni nat nit sirahe mumet akhirnya nganggo balsem lho lanange mlebu arep ngemek jenengan ya perih mripate jajal dipikir bae ngono bareng-bareng jenengan kayak gue apa ora enggih jenengan jajal ngaku milo ayu bapake karo ibune podo cekelan temenanan syukur temenanan derekaken dawuh Kanjeng Nabi ya Allah Kanjeng Nabi ditinggal Sayyidah Khadijah padahal wis bojo karo Aisyah kok dadi sing disebut nang lambene esi Khadijah bae sampai duwe sak wedhus disembelih duwe duit niku dibagekna maring batir-batire Khadijah Aisyah sampai cemburu ya Rasulullah kae wong wadon kan nini wis mati dene sing disebuti baik jajal wong wadon ya cemburu nggih napa mboten lho kok jawabane Kanjeng Nabi tidak menjatuhkan salah satu tapi menjunjung kedua-duanya Aisyah kok deneng cemburu karo wong sing wis mati kae wong anak pas urung anak Khadijah niku goli belani nyong ora ana tandinge wong pada ora percaya karo nyong diangkat dadi nabi wong pada ngomong oh gendeng Muhammadin orang anak Kanjeng Nabi ilal majnun kecuali wong sing gendeng ngaku-ngaku dadi nabi diana nabi sekang zamane dewek nabi wis kelewat biyen tapi apa Khadijah matur aku wong sing pertama iman karo panjenengan yo jenengan butuh apa duite bandane nggo ikhlas teng dalane Gusti Allah jenengan arep dakwah nggih ngono nggo jenengan kabeh cobi tidak ada tandingannya zaman sekarang mila kula karo panjenengan kudu kaya kue jenengan ben boten ditinggal teng bapake gampang Pak Bu menjadi istri yang solehah menjadi istri yang dirindukan menjadi istri yang bapake arep bojo maning ora kepenak tapi nek jenengan kok moni boy kaya manuk trocokan bapaknya semakin mudah untuk mencari alasan golet bojo maning neng jaba betul si jawab betul kok tadi kaki niki Pak Bu ya Allah karena kita semuanya itu sebetulnya hulikol insanu halua kita diciptakan sering ngeresula nggih napa mboten nek jenengan ngeresula hidup tidak akan bahagia tapi coba kita syukuri bersama mila wonten lagune kalau sudah tiada baru terasa iya hafal kabeh lanjut nek kon dangdutan kok dadi moni kabeh giliran Nabi Muhammad pada mendeleng aja niki Pak Bu monggo niki mulidan Bu mulidan niku minimal nopo sih pulang dari sini yang tadinya tidak terlalu cinta moga-moga bisa tambah cinta kelawan Kanjeng Nabi Allahumma milo sing maune pada dangdutan ayo diganti solawatan sing maune senenge lagu campur sarian yo konco ning kese gembiro alera ya pal ini teng bulan mulut aja pada kayak kue ganti salawatan ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyari pintar lanjut Al-Fatihah Subi ubil arjumi suri mir
fi sunani. Sarap. Ya Rasulullah. Salamun alaik Salamun alaik ya Rabbi. Masya Allah. Sarap. Al-Fatayati. Langkung sekeco napa mboten? Sekeco sing anu alia numpak perahu layar mboten nonton ganjarane. Dibalik wonten mulun-mulut niki. Alah blalu kula. Kayane anu kudu minum disit apa ya? Ditawakna apa ora sih niki ya? Kayong kelalen durung ditawakna kayane. Aku baru dawekan kaya kie ora wani arep ngemek Pak Bu. Lah wong anu perek laut, ki anu gonyong apa nggo sajen. Lah kadang wong anu wis ditawakna be, nyong ya tetep ora wani. Wong kadang tembe tek buka kados niki, sundu tek sebukna. Kowe enggane sing mburi wis pada semaur, seger. Kan kula mboten kepenak, tapi kula izin ngunjuk riyen angsal. Nggih, kersane suarane kula mboten telas, ngapunten sekedhap. Nggih, larutan cap badak. BKI wis ngomong seger. Apa maning sing ana rasane? Ana maning ana cap kaki tiga kon mlayune banter ya. Niki Pak Bu, alhamdulillahirabbil alamin. Moga-moga kula kali panjenengan sinaosa ngajine semending tapi tetep dipun catet amal ibadah dening Gusti Allah. Allahumma. Mila kula daripada dalil dengkik-dengkik jenengan kondur ditakoni, "Kae mau ngaji apa?" Embuh. Mendingan kula tek ngakehi selawatane. Selawatan tidak mungkin tertolak. Satu kali jenengan maca kondur niki sampun dihitung ibadah. Mila teng jenengan teng muludan niki aja pada semendingna selawate tapi dipun katai sing senengane lagu India boleh diganti karo selawatan. Apa ana sing bisa tumpah ae yo muskura. Oh apal biyunge kuce hota he. Oh niki diganti dados selawatan. Ya Rasulullah salamun alaik tabuhan endi deneng ora moni. Halo, saged napa mboten? Saged. Sing dangdutan ayo ganti. Aja pada dangdutan Pak Bu. Lah kepripun? Ya Rasulullah salamun alaik. Kira kaya ke semangat teman. Lho niki Pak Bu. Lah ayo arep bentuke apa bae ngono. Lah niki sih lagu dangdutan apa? Waktu tamasya kebina ria. Pulang-pulangku berbadan belum nyambung jajal. Masa wong anu dolan maring binaria, dolan maring gene tempate undar, kok dadi bali-bali wetenge isi. Si anu ngapa? Mboten main lagu kaya ki. Ayo ganti kelawan selawatan. Ya Rasulullah. Ya Rofi Asha Niwataroji Atfatayaji Rotal Alami Ya Uhailalju Mi Diwal Karo. Tukang tabuhe ora wani moni maning. Gara-gara Bartomai langsung kita bawa ora ya tabu bae. Walah wong kadar domong sepisan tok langsung mungkek. Lanjut ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya liwadaroji anfatayaji rotal alami ya uhailalju diwal karami والكرام يا رسول الله سلام
رحمة يا جيران العالمين يا أهل الجود والكرم والكرم Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani sarang Rabbi fa'fa'na bi ببركتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومؤافاة من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشان والدرجة عزمة يا جيران العالمين يا أهل الجود والدرجين والكرم يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشان والدرجين عزمة يا جيران العالمين يا أهل الجود والكرم والكرم Sallu ala Nabi Muhammad. Oh, dangdutan wis, campur sarian wis, Indian wis, kudu kula karo panjenengan tambah cinta kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma kondur sekang mriki pokoke wis ya Rasulullah. Cinta itu akan membawa kita kemana yang akan kita cintai. Jenengan senang karo Ayu Ting Ting, bada-bada yang golet rukuh Ayu Ting Ting. Leres. Kae ana sing main. Jenengan seneng karo Syahrini, ya tuku apa ya Syahrini, karena jenengan cinta. Milo ketika jenengan cinta kelawan Kanjeng Nabi lewat Maulid Nabi, ayo pada titiru betapa Kanjeng Nabi niku eman karo masyarakat sekitar. Berarti jenengan dadi wong sing pada guyub rukun. Urip nang desa kaya kiye aja pada padu nggo ngapa, ora wurung ngesuk nek mati adus dewek napa diadusi, nganggo mori dewek apa dimoreni, mangkat maring kuburan dewek apa dijujukaken, ngesuke ditahlili apa tahlilan dewek. Berarti jenengan butuh tanggan apa mboten? Kenapa pada padu karo tanggane? Khilaf. Ayo Bu, kita butuh kepada saudara kita butuh tetangga kita. Ora bisa urip dewekan. Sesugi-sugihe Pak Kyai Effendi, sengganteng-gantenge Pak Kyai Effendi, mboten saged urip dewekan karo bojone til, mboten saged. Arep junjung kepriwe bandosane? Nggih napa mboten? Kudu butuh maring tanggane, maring bojo ya semono uga. Ayo butuh karo bojone, guyub rukun temenanan. Ngapunten Pak Bu, nek ana wong wadon ditinggal lanange, biasane mandan istiqomah, ora gelem bojo maning. Lah ora nyontek dadi janda bae, ngenteni kok besok nang yaumil kiamah karo lanange. Nek wadone sing mati kok dadi bapake sepanjang jalan nangis. Butul maring kuburan nangis. Wong pada Bali dheweke sing ngemeki kuburan. Cara wong mriki, Pak Effendi kaya wong setia temen. Wadone mati nangis ndur kuburan. Kok disit? Kowe Pak Effendi lagi ngomong apa nang ndur kuburan? Jebulane ngomong, "Yung, kok wis mati." Ya dibetah-betah nang kene bae. Ngesuk ya nyung arep bojo. Aja maning ngenteni bojone mati, bojone sing urip kadang wis pengen bojo maning. Nggih napa mboten? Oh, wadone semangat banget nggih. Mila monggo Pak Bu, arep nyuwun barokah sapa? Barokah bojo. Bojo sederma pada usahane. Arep nyuwun barokah sapa? Anak, apa maning anak? Kok nek wis bojo wis pada mlunga dewek-dewek. Anan wong tuane mriyang ditelepon bali ngene biyunge mriyang kok disit sibuk tembe innalillahi tembe Bali ben ora tilik ora jebulane kurang dan takon jare biyunge duwe sertifikat. Nggih napa mboten Bu?
wong jaman siki akeh bocah sing pada ora idep bener. Mila nek jenengan boten diikhtiari kados ngeten, lenggah sareng-sareng lagi nyuwun apa? Lagi nyuwun moga-moga awake, keluargane, putra-putrine dados keluarga ingkang soleh solehah. Allahumma amin ya robbal alamin. Niki barokah Maulid Nabi, sampun adzan duhur, wayahe kula karo panjenengan salat masjid, ayo pada dieseni. Nggih napa mboten? Yen padha krungu swara adzan kendang enggal-enggalan. Iya kok disit. Aku seneng ngerjani Mas Darbuka. Pengen duit apa ora? Ngene, pengen duit ngene, nyat. Yo, ngene paringi duit. Mriki. Cair. Ajairi sing liya. Nyambut mike sekedap. Oh, lagi niku. Nggih. Yo menyat. Mlebu maring Indosiar ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong nyong salam kok dadi melu salam maning. Dijawabi Mas ganteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah kaya kowe kok dadi melu salam maning ya betul subuh salam-salaman terus. Asmanipun sapa? Jenenge? Zaki. Nama panjangnya? Najmi Musyaki Ahmad. Oh Zaki, sapa sing marahi kowe? Tiang pundi Mas Zaki? Rawo Kele. Tepi saking mriki. Tepi. Numpak apa ngene? Motor. Pira bensinnya kang ana ngene? Kita uji kejujurannya. Awas, jangan mendengarkan kuncinya siji, jangan mendengarkan bisikan setan. Ya sing ngomong satu yakin anu setan. Ayo, pira kira-kira bensinnya? Wow, ngisi kalih doso. Alhamdulillah jujur. Kowe berong 20.000 kayaknya orang tau ora. Tapi ora apa-apa, bunyaine eman teganti 20.000. Jenengan Darbuka wis dangun apa dereng? Pun. Ki golek teng mriki jenengan anu bayaran apa gratisan? Jujur. Ayo jajal jujur. Bayaran apa gratisan? Dereng ngertos. Apong panitiane. Dene jenengan diundang butuh ngene sapa sing ngundang? Rancang-rancange. Jenengan mangkate ikhlas. Alhamdulillah niki lho Pak Bu contoh. Mergone ikhlas dilala ya kepaduk karo bunyai. Nemu diwehi duit 20.000. Nggih napa mboten? Tak tambahi 50.000 nek jenengan ngerti jenengane nyong. Oh Sulaya. Kenapa jenengan arep deleng maring buri? Oh tidak bisa kawan. Ngadep ngana. Ayo tak tutupi pokoknya. Yo. Sapa? Ustadzah Siti Luqmatun Nusul Asroriyah. Jeneng apal? Siapa sing marahi? Dewek? Ya Allah Gusti berarti bener. Ya nyong kelangan 50.000 nggih. 50.000 karo pira mikir 20.000. Ya wis. Ana maning kurang berarti nek 100 pira jujul 30 ya. Ya wis digenepna kon aja jujul jenengan selawatan. Diajak kon pada selawatan yo. Aja kurtane Darbuka tok. Ayo, monggo bapak-bapak ibu-ibu iki. Ayo saged apa mboten? Saged. Yo, kon dadi genep 100 lumayan yo. Yo bapak-bapak ibu-ibu. Isin. Jenengan ngertos mboten? Ana wong isin ku dadi sing dedek kudu tangane, lambene. Dedek banget ya Mas ya. Tapi ngisor aman mbok aman. Malah ngompol. Ya wis, pun selawatan yo, selawat naria saged apa mboten? Allahumma sholli sholatan. Saged? Aja ngomong isin awas. Yo, sing pada rawuh astane junjung kali-kali kon pada melek, sing pada meriang moga-moga pada sehat. Junjung sing dhuwur. Sing gelem junjung dongakna bar ki tukuna gelang nang bapane. Bapake sing gelem junjung tek dongakna panene tambah kathah. Sing ora gelem junjung tek dongakna sendale ilang siji.
Sallu ala Nabi Muhammad. Yo, Allahumma sholli salatan kamilatan Wasalim salaman sarang taman ala sayyidina Muhammadin pinter tan halu bihil uqdu watau fariju. bihil qurabu Masya Allah. wa tuqta bihil hawaisu Watunalu bihi rawaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal khamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi lam hati wa nafasi bi'adati. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli Lemes alaihi. temen urung madang apa? Ya wis, berarti 1.000. Alhamdulillah. Oh, tak oleh duit di tanah isine apa ora? Nemu alhamdulillah. Niki nggih panjenengan. Dongakna panitiane dongakna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi. Mugi-mugi Lanjut. Amin. Ayo panitia panitia beserta jamaah ingkang rawuh beserta jamaah ingkang rawuh diparingi monggo. Yo, paringi napa? Ayo kakian. Ada nekeli sarung ora mloro ora ayo. Yo. Napa? Paringi napa? paringi selamat Amin. rezeki lancar Amin. sehat selalu Amin. Bun Astagfirullahaladzim. Sedela temen nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi berkah kangge panjenengan nggih. Istiqomah selawate karena wong sing pada gelem muji Kanjeng Nabi badhe dipun paringi terang repote. Bocah mangkat kaya kiye Bu, ya Allah, modal duit 20.000 padahal cara nggo milih bisa nggo tuku jajan, bisa nggo tuku paketan, tapi beliau mboten milih nggo tuku bensin, mangkat solawatan meskipun rokok dia be ora nacan ngene. Yo ora apa-apa Mas, ora usah rokok-rokokan, tetongakna muga-muga uripe mulia ke depan Allahumma. Amin. Tersuwun, pun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Mas apa kailah jenengane miki? Mas Zaki, gini kubu. Kula karo panjenengan kadang tidak yakin. Napa bener selawatan niku bisa memperbaiki kehidupan kula? Ngapunten Bu, nek kula contohaken tepi-tepi, mbok panjenengan boten percaya. Niki jenengan ningali kula mawon. Untuk saat ini nyong mandan cerita semending. Kula niku pernah ngrasakna urip susah. Anak siji kon nyusu kula ora gelem, nyusune SGM. Padahal sekotak niku regane 12.500. Barang kados mekatan lagi susah-susah malah meteng maning Bu. Boten sengaja. Ora sengaja kok. Keker bae bapane. Boten sengaja hamil melih. Barang sampun medal lare sing nomor kali pada bae ora doyan susune kula malih. Akhire nyuwune SGM. Melas bapake. Bapake pada ya. Barang sampun kados mekaten kula tambah bingung Bu. Ya Allah, duit ora nana-nana, nyong kudu nukokna SGM rong kotak. Akhirnya anggar sore-sore jere wong kampung kena penyakit baby blues. Wong stres bar lahiran. Kan wonten nggih, wong nek bar stres niku nek wong bar lahiran niku pikirane mandan. Susah lah bahasane. Akhir koleng bahasane kayak koleng. Cara wong kene koleng iya saya kok ya kenal lah.
cara dokteran niku baby blues. Wong stres selepas melahir. Nek jenengan tuli kaulang terus ya. Ora kur bar lahiran tok. Angger kula kolenge bar lahiran. Barang sampun kados mekaten Bu, ngapunten. Kok dadi bocah sore-sore tegawa metu, tekipuk-kipuk, kok dadi ora nyusu, dadi engko buite mandan anu sudah. Lah barang kados mekaten, kok dadi nyong mandan keton strese. Ana motor mabur, kok dadi melu nyanyi. Motor mabur njaluk ora oli. Astagfirullahaladzim. Ujarku sing stres nyongtok, jebule wong kalipo pada stres kabeh. Dia ana motor mabur duwe silit lah. Wong dhuwure semenak kok disokok, ya ini pada stres kabeh mbok berarti ujarku nyongtok. Niki Pak Bu ya Allah. Kula ngalami kados niku. Kula namung donga, kapan aku bisa umroh? Kapan aku bisa haji? Ya Allah, tapi kula duwe lambene gondonga teng kula. Moga-moga nyong bisa umroh. Akhirnya kelaksanan Bu. Kasembatan teng Gusti Allah. 2017 kula umroh sing pertama. Gusti kula maringi tempat makame Kanjeng Nabi Bu. Sinaosa wisedo kok tetep ruweh Kanjeng Nabi saged maringi berkah. Kanjeng Nabi matur, ma baina baiti wa mimbari, antara umahku karo ngene mimbarku niki tengah-tengahe jenengane raudhah. Sapa wonge ndonga teng mriki dipun ijabah pesti teng Gusti Allah karena niki pertamanan surga. Wong nek wis nang surga njaluk apa-apa pesti dijabah teng Gusti Allah. Makane kula ndonga, ya Allah, aku kepengin mangkat maning karo keluargaku. Temenan Pak, mangkat malih 2019. Barang sampun kados niku tak ulangi maning, nyong pengen mangkat maning gawa keluargaku ya Allah. Mangkat malih Pak Bu 2023 kula ngumroh nak bakayune kula kalih, adine kula setunggal. Tidak pernah terbayangkan sebelumnya. Maning, donga maning, ya Allah, kula pengen umroh Ramadan. Jere nek umroh teng bulan Ramadan ganjarane kaya haji bareng karo Kanjeng Nabi. Akhirnya kula bayar meskipun larang Pak Bu. Umroh teng bulan Ramadan larang. Soalnya wong pada ngejar-ngejar Lailatul Qadar. Kula diijabah teng Gusti Allah, ngaji Sa'ban, ngaji Rajab, duit tak kumpulaken kangge mangkat wonten gene bulan Ramadan. Barang sampun kados mekaten Pak, kula ndonga, jajal ndonga. Jajal. Dening jajal nggih. Wong kula njajal ndonga teng ngarepe Kanjeng Nabi kepengin dipun paringi saged tindak haji taun niki. Padahal nyong urung daftar, kan berarti jajal ndongane. Nggih napa mboten? Ari kula nyong wis daftar lah ora apa-apa. Ari wis kudune taun kiye mangkat lah, mboten napa-napa. Nyong urung daftar acan. Akhire pun kula wangsul sawal nyong ngaji. Nyong nemu nang dompete nyong duit 20 juta. Dompete nyong Pak, ndane dompete siapa? Teng dompete kula nemu. Akhirnya kula gawa maring ngene Kementerian Agama. Kok dadi kanak-kanane daftar tahun siki olihe 2020. Antrine 35 tahun. Makanya ya Allah, angger nyong kok ngenteni Kementerian Agama, yakin nyong mbok urip mbora. Wong siki umure 34 be wis meriang-meriangan kaya kiye. Lunga mari ngendi be gawa balsem apikson kabeh tegawani. Ndase sering cengel bengel, sikile wis mulai rematiken boyokane lara, apa maning umur 29 mengko. Akhirnya kula matur karo Gusti Allah, kula ikhlas, tak ngaji betul rampung Bu. Kula ngaji sawalan rampung, kula nemu duit nang tase kula karo nang ATM kula 250 juta. Kula telepon maring Jakarta, ana pora haji sing langsung mangkat. Akhirnya dipun ijabah. Wonten Ustazah, kula daftar bulan April tanggal 26. Kula mangkat haji bulan Mei tanggal 18. Berarti namung setengah bulan langkung sekedhik.
Boten pernah terbayangkan dalam hidupnya kula Pak Bu. Jangankan 250 juta nggo mangkat kaji, weruh wong pada mangkat gaji, bayar 20 juta be, nyongkur ngusap-ngusap dada. Kapan aku bisa duwe duit 20 juta? Lho seniki kok dipun paringi saged mangkat kaji, gawat dendengan tas sing regane 250 juta. Nek boten Gusti Allah, nek boten Kanjeng Nabi sing barokahi, boten mungkin kula saged kados niki. Sing luwih senyenengi maning kula ndonga, ya Allah nyong kepengin duwe travel umroh sing murah, kon dadi wong pada mangkat murah-murah, urusan pada larang-larang dipun ijabah. Kula wangsul kaji bulan Juni Pak Bu, kula buka travel kok dadi bulan Agustus wingi pada daftar pada mangkat wong 45 melu kula kabeh. Bungah banget Bu, niki barokah sinten? Barokah Kanjeng Nabi. Kula ndonga nyong arep mangkat umroh Pak, bekto wong 45 kok dadi umure sing anu 16 tahun luwih swidak kae mau. Nini kabeh, nini karo kaki-kaki. Lho wong sing ngaji karo nyong ben nini kaki-kaki kayak kiye sih? Akhirnya kula gawa maring mriko, kula deg-degan. Gawa wong 45, nyong mangkat dhewekan. Nyong tak bayangna anak-anak mbok pada ilang. Kan akeh wong sing pada kesasar, wong pada mencret ora ana banyu. Tapi kula arep mangkat, kula anakna pengajian, kula maulidan kados mekatan mahalul qiyam, nyong nangis, nyong matur, ya Rasulullah, nggih wong sing arep pada sowan, moga-moga dipun gampilaken dening panjenengan. Alhamdulillah Bu. Kula mboten nyangka wong 45 mangkat kabeh, bungah kabeh. Wong wadon 35, wong 33 sing nini patute ora pada bisa nyekel Ka'bah, wengi-wengi pada njaluk yang kepengin nyekel Ka'bah Ustazah. Ayo mangkat. Wong 3, wong 5 tegiliran mangkat. Sel-selan maring samping Ka'bah pada ngambung. Bali pada minggir pada bunga. Alhamdulillah Ustazah. Biasanya nyukur weruh nang TV tok, nyong weruh bisa ngambung sekalian. Nyong diambungi kelalen, boleh ngambung karo nangis umbele metu kabeh. Pipine nyong kebek-kupak karo umbel. Tapi wong kula bunga, alhamdulillah bisa ngrewangi wong, bisa manfaat dateng tiang, doane diijabah, malah bali pada tumanen, ana sing pada daftar maning nggo taun ngarep, ana sing dulur-dulure kon pada melu. Insyaallah niki ngenjing November mangkat maning. Soale kula guling rega murah 17 juta tok, ra larang-larang bintange 4. Mbok wong mriki wonten sing kersa, wong kadar kula nggih dakwah, kula nggih siar Mekah Madinah. Ngenjing November niki wis mulai daftar ana wong 12 maning, ditongakaken moga-moga berkah Allahumma. Jenengan sing dereng pada derek moga-moga tek dongakna duwite tura-tura saged ziarah Mekah Madinah Allahumma. Pun matur suwun saking kawula nyun agunging pangapunten ikhtiare kula lan panjenengan moga-moga dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Derek Nahdlatul Ulama, nguri-uri Nahdlatul Ulama aja pada cilik ngati, fatayat muslimat ayo dipun gerakaken moga-moga keberkahan saking para masyayikh, para muassis Nahdlatul Ulama Allahumma. Hatur nuwun saking kawula nyun agunging pangapunten wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.